Para kiai, para ulama, para sepuh, para pinisepuh, jamaah hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, wonten ing dalu menika Gusti Allah ngumpulaken kita sedaya dhateng dalemipun Allah. Mugi-mugi pertemuan kita dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Muadzin kala wau adzan undangan dateng masjid kala wau sejatosipun boten saking muadzin, ananging hakikatipun saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ngundang kita sedaya supados kita hadir, supados panjenengan sedaya rawuh dhateng dalemipun Allah. Kados pundi bungae manah menawi tiyang niku diundang kalih raja, diundang kalih bupati teng pendopo, tiyang desa omahe gunung teng Dungus napa Kare, tengah alas mriku, pinggir alas, diundang kalih bupati, wali kota Madiun dateng pendopo, acara teng pendopo, seneng bungah sak desa sing diundang wong piyambake tok, tanggane mboten. Menawi sing ngundang bupati bungah, sing ngundang gubernur tambah bungah malih. Diundang teng Surabaya mriku, teng kantor gubernuran enten acara hari jadi kota Surabaya. Karena ternak lembu teladan umpamane gitu, diundang mriku seneng bungah, golek klambi sing cocok, biasane ra nggawe sepatu golek silihan sepatu ben rodok patut mengke mlebu tenggene pendopo gubernuran. Menawi sing ngundang SBY teng Jakarta tambah seneng malih, Presiden Republik Indonesia diundang mriku seneng bungah. Sedanten kula panjenengan sedaya teng mriki mboten diundang kalih gubernur, mboten diundang kalih bupati, ning kula panjenengan sedaya diundang kalih Allah ingkang nyiptakaken langit, ingkang nyiptakaken bumi, ingkang kagungan surga, ingkang nguasani donya lan saisine, ngundang kula panjenengan sedaya dhateng mriki. Mestine kula panjenengan seneng bungah syukuran, mboten pengen wangsul. Terus pundi? Insyaallah. Sedanten ingkang tansah dipun mulyakaken Allah taala, niki kita kumpul sesarengan dhateng mriki kanthi maksud mikir sesarengan, usaha sesarengan kados pundi masjid kita, masjid menika, masjid kita lan masjid-masjid seluruh alam kados dene masjidipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng Madinah ing zamanipun Kanjeng Nabi. Menapa sebabe Madinah niku disebut Madinah Munawarrah, Madinah yang memancarkan cahaya? Sebab amalan-amalan saking Masjid Madinah. Masjid Madinah sampun wonten amalan-amalan ingkang sebab amalan-kamalan kala wau nglairaken nur hidayah dhateng tiyang Madinah khususipun lan menungso sak jagat. Sebab amalan masjid sehingga Madinah disebut dengan panggilan Madinah Munawarah. Kita pengen masjid menika kita gesangken sareng-sareng sehingga mengke dados Madiun Munawarah. Terus pundi? Madiun kalih Madinah kan pun cedhak to nggih. Madiun Munawarah, Madinah Munawarah, kita nggadahi cita-cita Madiun Munawarah. Mboten mawon Madiun, Ponorogo Munawaroh, Nganjuk Munawaroh, Ngawi Munawaroh, Jiwan, Caruban, Saradan, pundi malih? Sukolilo. Oh, ini Sukolilo, ini tiang Sukolilo nih. Sukolilo Munawaroh, Surabaya Munawaroh, Denpasar Munawaroh, Kupang, NTT, Timur Leste Munawaroh, Jayapura Munawaroh. Kita pengen Ambon Munawaroh, kita pengen Filipina Munawaroh, kita pengen Tokyo Munawaroh, kita pengen kutha-kutha, negara-negara, kita pengen desa-desa sak jagat niki kados dini desanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dados desa ingkang munawarah, memancarkan cahaya. Mugi-mugi dipun tampi dening Gusti Allah. Amin. Jamaah sekalian ingkang tansah dipun muliakan Allah Taala, di Masjid Madinah telah ditulis dengan tinta emas. Sejarah telah menulis bahwa di Masjid Madinah menika sampun melahirkan orang-orang terbaik yang pernah hidup di atas permukaan bumi menika. Saking Masjid Madinah sampun nglairaken setunggalipun tiang ingkang Gusti Allah sampun ngirim Jibril alaihissalam untuk menyampaikan salam kepadanya. Sinten menika? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jibril dipun kirim rawuh dateng Kanjeng Nabi, nyampeaken salamipun Gusti Allah dateng Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Saking Masjid Madinah, saking emper Masjid Madinah sampun nglairaken setunggalipun pimpinan hebat, Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang disegani karena kewibawaannya, ditakuti sehingga orang Rom dan orang Persia takut kalau mendengar namanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bahkan tidak hanya orang, setan itu loh wedi kalih Abu Umar bin Khattab. Apabila jalan telah dilewati oleh Umar bin Khattab, maka 3 hari setan tidak berani lewat. Raos ngoten iki. Antek zaman teng pondok niku gitu. Niku ditulisi teng, dikandani kalih kiai ini mungkin nggih. Ya, tulisan Umar Faruk iki dideni karo sinten? Setan. Jadi nggih penangkal setan tulisan Umar Faruk to sih. La ilaha illallah. Niki setan mau nganti wedi kalih Umar bin Khattab. Saat niki sampean wedi karo setan. Ini Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Masjid Madinah sudah melahirkan ahli sodakoh. Nek sodakoh niku mboten 5.000, 10.000, 1 juta, 2 juta, mboten. Emas 10 kilo, emas 40 kilo, unta 100, unta 1000. Sinten niki? Utsman radhiyallahu anhu. Rikala perang Tabuk niku Utsman sampun beto artone sak tumpuk. Sebab menika Kanjeng Nabi dawuh, apa saja yang dilakukan oleh Utsman radhiyallahu anhu setelah ini tidak akan membahayakan dia. Kok umpamane Utsman niku bar niku maksiat umpamane gitu. Tapi sahabat niku maksiat gitu terus tobat. Niku tidak akan membahayakan dia. Sebab nopo? Infaki kangge agami. Masjid Madinah sampun melahirkan satu orang panglima perang terkenal, tidak pernah terkalahkan. Siapa itu? Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Khalid bin Walid ini lulusan emper Masjid Madinah dan dia adalah senopati perang yang tidak pernah dikalahkan oleh siapapun juga. Wonten peperangan Yarmuk, Khalid bin Walid nyampeaken dateng kanca-kancanipun para sahabat, "Coba cari kopiah saya, kopiah saya hilang." Oh, waduh sih, oh, waduh sih, mriko mriki kayak apa tuh kopiah itu golek. Mbok niki kula nggih gadah kopiah anyar mungkin ngaten. "Enggak, ini penting, kopiahku coba dicari." Akhirnya ketemu itu kopiah Khalid bin Walid. Setelah bertemu, dibawa, diserahkan kepada Khalid dan Khalid berkata, "Di dalam kopiahku ini telah aku simpan rambutnya Kanjeng Nabi. Saya jahit di dalam kopiah saya dan sebab itu saya perang tidak pernah kalah," katanya. Barokah katresnane kalih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sedaya lahir saking Masjid Madinah. Pendekar-pendekar Masjid Madinah nglahiraken. Nggih. Madiun ini pun nate nglahiraken nggih riyin. Mungkin masjid niki juga masjid pundi? Nah, gitu. Enten tahun 1808 telah lahir di Madiun seorang anak dari anak Bupati Madiun, namanya Ali Basah Sentot Prawirodirjo. Ali Basah Sentot Prawirodirjo itu keturunan Bupati Madiun. Lahir pada tahun 1808. Pada tahun 1825, umurnya 17 tahun, ini Ali Basah Sentot telah menyertai Pangeran Diponegoro perang melawan Belanda. 2 tahun dia ikut Pangeran Diponegoro, pada umur 19 tahun Ali Basah Sentot Prawirodirjo telah diangkat menjadi panglima tertinggi pasukan Pangeran Diponegoro. Umurnya berapa? 19 tahun. Jenderal Sudirman diangkat jadi panglima besar umur 34. Ali Basah Sentot Prawirodirjo orang Madiun pada umur 19 tahun. Siapa dia? Anak daripada Bupati Madiun. Pahlawan nasional. Jadi Madiun ini enten erane jane. Nggih ta? La ilaha illallah. Niki sedoyo sedanten sejarah itu ditulis, ini semua berkaitan dengan masjid, dengan tarbiyah dan tazkiyah yang dilakukan di dalam masjid. Nopo amalan Masjid Madinah dan masjid mbah-mbah kita dahulu? Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Kalijogo, Sunan Kudus, Sunan Mira, para wali-wali. Nopo amalan ini masjid meniko sehingga masjid ini menjadi bersinar, memberi kemanfaatan kepada umat, dan dakwahnya Wali Songo itu akhirnya menyinari seluruh Nusantara? Enten nopo teng Masjid Ampel, enten nopo teng Masjid Madinah? Para alim ulama ndawuhaken sak mboten-mbotene enten sekawan perkawis dateng masjid menika. Pertama, masjid itu hidup dengan dakwah ilallah, mengajak manusia kepada Allah. Enten eling pinilingan, enten nasihat menasihati. Dateng Masjid Madinah, Kanjeng Nabi niku silaturahim dateng para sahabat-sahabat. Boten sok mawon sahabat datang ke Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sendiri itu datang ke sahabat-sahabat. Kadang-kadang ke tempatnya Abu Bakar pagi hari, kadang-kadang sore hari itu Nabi. Demikian juga sahabat-sahabat yang lain. Orang-orang Muhajirin telah datang di Madinah, kemudian disaudarakan dengan orang Ansor. Orang Muhajirin ilmunya agama tinggi, orang Ansor baru masuk Islam. Orang yang baru disaudarakan dengan orang yang lama Islamnya untuk menjaga agamanya orang-orang baru. Sing pun aktif jamaah teng masjid disederekne kalih sing dereng aktif. Tonggo kula sampean enten sing aktif teng masjid, ning enten sing dereng aktif. Sing sampun aktif mikiraken sing dereng aktif. Yang sudah aktif, alhamdulillah jamaah masjid kita satu sof, dua sof, satu sof 25 orang, 25 kali 2 50, 50 orang, satu orang tanggung jawab dua orang. Terus pundi nek ngoten? Saya insyaallah nggih dipun dogeni, dipun dolani, kadang-kadang beto telur asin, nggawa gorengan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten napa kok janur gunung mriki? Mboten, Mbah, dolan mawon. Niki wau saking masjid bar subuh terus melampah mampir ngene jenengan. Alhamdulillah wingi poso niku lho, Mbah, masjide regeng, rame pas poso. Lah sakniki normal kembali. Masjidnya napa? Normal kembali. Masjid niku nek enten sing sepuh kados jenengan niku ketok regeng, ketok tenanan ngoten lho, Mbah. Mangkane wingi jenengan, Masya Allah, poso niku kula tingali sof pertama terus, kanca-kanca seneng sedaya. Jane kula nggih pengin ngoten, tapi niki bar poso kok asam urate kumat. Nah. Nggih, mengke cobi kula bekami, Mbah. Terus pundi? Insyaallah enten nggih. Dipun dolani. Kepala-kepala dinas di kantor-kantornya begitu adzan zuhur berkumandang turun daripada ruangan kepala, jalan menuju masjid, mengucapkan salam, "Assalamualaikum, Assalamualaikum." "Kemana, Pak?" "Ke masjid." "Ayo, Dek, ke masjid, Pak." Cobi nek umpamane kepala-kepala dinas berangkat zuhuran, azan kemudian berangkat ke masjid ngoten, sae napa mboten? Sae. Setan. Dan nek bupati nih tambah sae, wali kota nih tambah sae malih. Wali kota Madinah niku imam masjid lho. Sinten wali kota Madinah? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, imam masjid. Pimpinane Madinah niku imam masjid Madinah. Dakwah dipun gesangken teng Madinah, eling tinilingan. Mboten mawon setunggal kalih sing dakwah, semua orang Madinah muslim. Laki-laki dan wanita tanggung jawab untuk hidupnya agama. Anak-anak umur 12 tahun, 13 tahun telah ikut-ikut di barisan untuk jihad. Dia badannya masih pendek, maka dia jinjit-jinjit. Bawa pedang belum kuat, ibunya mengikatkan pedang itu di badannya. Orang pincang, Amir bin Jamuh pincang, dia pulang ke rumah, diejek sama istrinya. "Saya ini dapat udur dari Nabi, apa dapat apa namanya keringanan dari Nabi, ada karena udur tidak ikut fisabilillah." Istrinya bilang, "Kamu itu kacangan, kamu itu nggak pemberani, penakut." Akhirnya doa, "Ya Allah, jangan kembalikan aku kepada keluargaku." Akhirnya Amir bin Jamuh berjuang dan tidak kembali ke rumah. Laki-laki wanita mendakwahkan agama dan sedoyo laki-laki wanita tanggung jawab kepada agama. Niki teng Medina. Nek teng Madiun ngoten sae mboten? Sedoyo tanggung jawab. Sing paling cocok dakwah niku bapak. Karena bapak itu pimpinan keluarga. Jadi kalau bapak dakwah kepada keluarga cocok. Karena dia ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pimpin dari wanita. Di rumah dakwah kepada keluarganya. Paling cocok itu bapak. Paling cocok ibu dakwah itu. Karena kelemahan laki-laki kepada wanita. Gitu, kelemahan laki-laki kepada wanita dan anak dekat kepada ibunya, dan wanita punya dua senjata. Apa itu? Kelembutan dan kasih sayang. Kelembutan dan kasih sayang itu banyak Allah berikan kepada wanita daripada laki-laki. Nah, dakwah itu akan mudah kalau dilakukan dengan kelembutan dan cinta, dan itu dimiliki oleh wanita. Wanita megang putranya, "Le, aku ki seneng nek sampean ranking 1 no seneng. Aku ki seneng nek sampean iki juara bulu tangkis seneng. Tapi aku luwih seneng, Nang, nek kowe iki jamaah lima waktu nyang masjid no, aku luwih seneng lho, Nang. Kowe ranking 10 no ora apa-apa, tapi jamaah nyang masjid terus makmu ki seneng." Terus ndi nek ngoten? Sae napa mboten? Niki anak dekat dengan ibunya. Saat ini kathah yang istri nangis goro-goro anak gak munggah kelas, tapi sedikit sekali ibu yang menangis karena anaknya tidak sholat. Anak tidak lulus SMU, SMA, orang tua menangis, menangisi anaknya. "Piye masa depanmu ki terus piye? Lah, kowe ora lulus ngono terus piye masa depanmu?" jere mae, kata ibunya. Tapi ibu tidak pernah menangis ketika anaknya tidak sholat subuh. Mlethek srengenge lagi tangi gitu, adus langsung berangkat sekolah. Lah, niki tanggung jawab ibu mikirnya putra-putrane. Paling cocok dakwah itu wanita karena wanita punya kelembutan dan kasih sayang. Suami cocok karena pimpinan di rumah. Paling cocok dakwah niku tukang pijet gitu, tukang pijet, dukun gitu paling cocok dakwah. Jangger wong dipijeti napa saged mlayu? Mboten saged. Dipijeti ngoten tak mboten saged mlayu teng pundi-pundi. Lha nek tukang pijet niku karo cerita agama, "Masya Allah, jenengan niki gagah teng donya lho, Pak, nek gagah teng akhirat dos pundi?" Terus tukang pijet, Masya Allah, dipijet ini ki nyuwun sewu, niki sukune niki teng saben pun pinten tahun niki? Masya Allah, "Oh ya wis kait risik aku nyang sawah kuwi, pancen pakku ya tani, mbahku ya tani." Lah, nek niki sukune digawe teng masjid ben dinten ngoten nak sae. Paling cocok dakwah niku tukang pijet. Paling cocok dakwah niku dokter, gitu. Pasien datang ke dokter, nopo pembicaranya dokter diikuti. Sampean begini, sampean begitu, ini obat diminum tiga kali, taat. Dokternya bilang kaki sampean harus dipotong, taat. Dipotong dan bayar, bayar juga, gitu. Niki dokter niku luar biasa. Lah, kalau dokter itu dakwah, cocok. Dokter bilang kepada pasien, "Pak, kulo niki mboten saged menyembuhkan. Sing menyembuhkan sinten? Allah. Kulo mboten saged marasni. Niki obat mung sadermo. Gusti Allah sing marasni. Mila saking menika aja lali salat subuh nek niki ngombe obat. Niki bar salat subuh mengke kira-kira jam 6 sampai salat subuh jam 5 gitu, setengah 5, jam 6 niki. Bar salat duhur niki obat, bar maghrib niki." Nah, sekarang dokter bilang enggak, ini dimakan habis makan pagi, makan siang, makan malam. Dan ini dirubah. Kalau dokter mikir dakwah, sholat subuh, sholat duhur, sholat maghrib. Cocok apa betul? Nah, dokter paling cocok dakwah. Paling cocok dakwah niku polisi kalih tentara. Karena polisi tentara itu jawabannya satu, siap laksanakan. Nah, siap laksanakan. Lah, nek komandan Korem, Kapolres, komandan Kodim niku gadhahi pikir dakwah, merintah nih tengene anggota anak buah. Saudara-saudara semua, sekarang saudara-saudara ini jadi anak buah saya di sini. Tanggung jawab saya dunia akhirat. Kalau sampai tidak sholat, nanti saya takut di akhirat, saya ditanya sama Allah. Nah, coba, i Kapolres ngomongin ngoten niku naik luar biasa nih. Bareng itu Kapolres bilang, "Karena itu saya perintahkan kepada saudara-saudara jaga sholat lima waktu. Bagaimana?" "Siap, komandan." Wah, siap, komandan. Gak enak ngomong. "Mengkiri," Pak. Oh, muni mengkiri tempiling katanya polisi. Komandan, perintah komandan kok mengkirumi. "Siap, komandan." Wah, saya itu nih, sok markas polisi, markas tentara aktif jamaah kabeh. Saat ini tambah malih kalih napa sinten? Komandani. Saya lihat, saya bersyukur kepada Allah. Anda ini jadi orang yang taat. Semoga diterima sama Allah. Sekarang coba ditambah setiap malam tahajud dua rakaat. Bagaimana? "Siap, komandan." Nah, mesti jawabannya apa? "Siap, komandan." Nah, makanya paling cocok dakwah niku polisi tentara. Makanya nek polisi tentara dakwah, insya Allah, nah, paling cocok dakwah niku alumni pesantren, santri-santri, ustadz-ustadz, kiai-kiai niku paling cocok dakwah, sebab pewaris para nabi, mewarisi ilmunya nabi dan mewarisi perjuangannya nabi, mewarisi keprihatinya nabi, mewarisi kerisauannya hak nabi. Inilah ulama-ulama yang paling cocok dakwah. Siapa? Alumni pesantren, ulama-ulama, poro kiai-kiai niki di shaf pertama di dalam perjuangan agama. Kesimpulanipun sedaya cocok dakwah. Terus pundi? Insyaallah nggih. Ajak ngajak, nasihat menasihati, sehingga sedaya bersama-sama di dalam satu proses. Napa menika? Tarbiyah dan tazkiyah. Belajar, ngaji, membina diri, membina keluarga, mendidik keluarga, membina dan membentuk. Tidak hanya belajar, tapi membina dan membentuk, dibentuk. Pandai besi, besi dipanaskan, habis dipanaskan, dibiarkan. Dipanaskan lagi, dibiarkan lagi. Ini bukan pandai besi. Ini goblok besi. Kalau pandai besi dipanaskan, bentuk dang deng dang deng dang deng, panaskan lagi, panaskan, sudah panas, bentuk lagi, dang deng dang deng dang dang deng, bentuk, masya Allah, empu gandring. Nah, empu gandring damel niku gaman nih hebat niku Kiai Pleret. Nah, nih gaman sinten Kiai Pleret nih? Nek tambah hebat senjatanya tambah hebat, nek mboten nggih lading, so gawe lading, gawe linggis. Niki sinten? Pandai besi. Lah, semanten ugi kita, kita di mulia, bagaimana ngaji, diberi semangat, dibentuk, dilatih, kemudian juga didakwahkan. Bagaimana? Insya Allah nggih. Sedanten yang tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, masjid-masjid dipun gesangaken dakwah, rumah-rumah dihidupkan juga dakwah, kantor-kantor dihidupkan dakwah. Nomor kalih. Dihidupkan taklim wa taklum, belajar mengajar. Di masjid ada taklim. Taklim fadhail itu adalah taklim yang pertama kali diajarkan oleh Nabi di Mekah. Taklim fadhail, fadilah fadilah. Setelah itu ada kesemangatan taklim masail, hukum ahkam. Terus pundi niki ngaji salat gitu, zakat, poso, haji, muamalat ingkang sae niki para kiai ingkang ngajaraken. Menawi fadhail, sinten ingkang saged maos, tapi untuk masail ini harus ulama, nggih, harus ulama, dan ulama yang betul-betul keilmuannya itu mumpuni, belajar ilmu nabri dengan caranya dulu, para ulama-ulama dulu mengajarkan gitu. Masalah masail ini rumit, mila saking menika kedah ahli nih, jangan sembarangan. Kita harus guru ingkang saestu. Terus pundi? Insyaallah enten. Nomor 3, dipun gesangaken ibadah zikir. Ibadah sholat lima waktu dihidupkan, zikir-zikir dipun amalaken, maca Quran bendinten sak juz. Alhamdulillah, wingi tadarusan gesang teng masjid-masjid. Nek sak mangke dipun gesangken malih sae. Wingi enten rombongan kita, ada jamaah kita dikirim ke Maroko. Dari Temboro itu ada rombongan dikirim ke Maroko. Ada satu kelebihan orang Maroko. Orang Maroko itu banyak yang hafal Quran. Tukang sapu hafal Quran, tukang cukur hafal Quran, tukang cukur rumput hafal Quran. Loh, ini kok banyak orang hafal Quran, ini bagaimana? Ternyata di Maroko itu setelah maghrib, habis salam, sholat sunnah, imam maghrib kemudian balik ke kanan, mengambil Al-Quran dan jamaah masjid dibagi Al-Quran. Kemudian ngaji Al-Quran setengah jam, kurang lebih setengah juz. Maghrib setengah juz, habis subuh setengah juz. Jadi jamaah yang aktif istiqomah di masjid itu setiap hari paling sedikit satu juz. Paginya setengah juz, maghrib setengah juz. Itu di Maroko. Lah, kalau satu hari, setiap hari satu juz, berarti satu bulan khatam Quran, satu tahun khatam 12 kali. Kalau istiqomah seperti itu, 5 tahun sudah khatam. 12 kali 5, 60 kali. Kalau istiqomah seumur hidup, kados dene Yasin niku jane ora niat ngapal Yasin, ning krono Yasinan ben minggu, akhirnya apal Yasin. Lah, niki teng Maroko niku ngaten. Di Maroko itu habis sholat baca Al-Quran satu setengah juz, habis maghrib setengah juz, apa itu, habis subuh. Teng masjid kita ngoten sae ngoten. Akhirnya bapak-bapak, masya Allah, betulkan Al-Qurannya kepada bapak imam maghribnya begitu. Akhirnya Al-Qurannya meningkat. Bapak sekalian mulia Allah Ta'ala, ini yang ketiga, ibadah zikir hidupkan, sholat lima waktu hidupkan, baca Al-Quran hidupkan, TPA TPA, madrasah diniyah, ini harus kita dukung. Kalau kita bertemu dengan anak-anak kecil di kampung kita, ditanya, "Le, kelas piro sampean?" "Kelas gangsal, Pak." "Ngajine oleh pirang juz?" "Dereng ya, Pak." "Ayo ngaji kono yang masjid." Nah, diiling nih. Dugi tenggene tonggo-tonggo masjid, silaturahmi tonggo. "Nyuwun sewu, Pak, putrane niku sakniki kelas pinten?" "Kelas gangsal, kelas 6." "Oh, kelas 1 SMP. Lah, terus pundi ngajine?" "Lah, riyen zamane SD nggih ngaji, ning basa SMP sakniki leren." Mboten usum. SMP SMA teng masjid niku sakniki mboten pati usum. La ilaha illallah. Nggih napa mboten? TPA rame, ning basa wis mulai kelas 6 wis ra nyang masjid neh. Boro-boro dideni belajar sing tenanan. Nanti bulan April kita ada UAN, ujian nasional. Kalau ndak sungguh-sungguh, akhirnya isuk sekolah, sore bimbingan belajar, ngaji TPA mati. Boso kelas 6 pun boten teng masjid, mengke SMP SMA golek teng masjid jadi angel. Balik-balik umur 45 teng masjid, balik-balik umur 45. Alhamdulillah sik balik, umur balik, masya Allah gitu. So bisa nih, teng masjid-masjid kebanyakan anak-anak TPA TPQ, madrasah diniyah, begitu SMP SMA tidak ke masjid lagi. Nanti ke masjid umurnya 45, 40, 60. Wah, ini sudah pensiun, alhamdulillah ke masjid. Lah, niki kita kedah pikiraken bagaimana ada pendidikan berkelanjutan. SMP nggih enten ngaji, SMA enten ngaji ngoten. Bagaimana? Insyaallah enten nggih. Sing nomor sekawan, masjid dipun gesaken khidmat pelayanan kepada umat. Nek enten sing sakit, jamaah masjid dipun dugeni, enten sing kerepotan dipun dugeni. Mungkin ada yang kurang mampu, jamaah masjid memusyawarahkan, iku lho putrane Pak Fulan kae lho, jane cah pinter, ning saiki gak sekolah, mau dimusyawarahne di pondokne piye ya, ben ngapalne Quran ngono piye. Nah, dipun dugeni, mengke jamaah masjid dipun mikiraken khidmat kepada masyarakat ngaten. Terus pundi? Insyaallah kan kirang langkung sedanten menika empat amalan ingkang wonten Masjid Madinah lan menika empat amalan ingkang niat kita gesangaken teng masjid-masjid kita. Nggih, pertama dakwah ilallah, mengajak kepada Allah, eling tinilingan, nasihat menasihati. Ingkang nomor kalih taklim wa taklum, taklim dipun gesangaken, pendidikan di masjid dihidupkan. Kemudian yang kedua ibadah zikir, yang keempat khidmat pelayanan kepada umat. Dan kita memikirkan tidak hanya masjid kita sendiri, tapi masjid tetangga juga difikirkan, masjid-masjid tetangga difikirkan, masjid-masjid yang lain difikirkan, sehingga ada silaturahmi antar jamaah masjid, silaturahmi antar takmir masjid umpamanya, sehingga enten komunikasi, sehingga ada ijtimai umat, persatuan umat. Pilih masjid niki sami, masjid menika nggih masjid kula, Masjid Jami' mriki masjid kula, Masjid Al Ikhlas, Masjid At Taqwa, Masjid Baitur Rahman, Baitul Hakim niki masjid kula sedaya. Nek tambah makmur kula seneng, nek jamaah kurang kula nggih susah. Menawi sedaya tiang Islam dipun lebetaken dhateng masjid sedanten, masjid-masjid makmur, insyaallah mengke kampung-kampung kalih masyarakat Islam badhe dimakmurni kalih Gusti Allah. Mugi-mugi dipun gampilaken kalih Gusti Allah, dipun tulung kalih Gusti Allah, dipun berkahi kalih Gusti Allah. Acara inti kita insyaallah mengke habis Isya. Samangke kita persiapan sholat Isya sedanten. Ingkang sampun gadah wudu terus damel shaf dhateng ngajeng, ingkang sampun boten wonten wudu terus memperbarui wudu dengan tenang, kita ke belakang, kemudian kita masuk di masjid untuk persiapan sholat Isya insyaallah ya. Mengke menawi Isya enten tawaran latihan memakmurkan masjid, sedaya jumeneng insyaallah. Mergi niki sedaya takmir masjid nggih. Jadi takmir masjid itu tidak pengurus masjid. Pengurus takmir masjid itu adalah untuk koordinasi dan organisasi supados teratur, tapi kita semua bertanggung jawab untuk makmurnya masjid-masjid kita dan masjid-masjid di seluruh alam. Mila saking menika, menawi mengki bibar Isya kiai ndawuhaken, ingkang mubalig mengki bibar Isya ndawuhaken sinten ingkang pengin belajar latihan makmur di masjid, sedaya jumeneng, daftaraken piyambak-piyambak pinten dinten ingkang saged, pokoknya pengin dadekne masjid kok di Masjid Madinah ngaten. Terus ndi? Insyaallah enten.